Si. Kok tau krungu lagu ini? Wah, enak lagune rek. Oh iya aku eling malian. Bau ketek. Bau ketek. Bau. Indahnya pemandangan, banyak lonte-lonte. Sayang. Idola kok boyband K-pop, manuke cilik rai operasian. Timang sampean wibu, pacar 2 dimensi, pantes kan sing doyan. Ditimbali bapak kok gak krungu sih, Le. Sik ta, Pak, ono tugas online iku lho Wah, aku. apa sih? Jajal. Ojo. Bapak kepingin ngerti. Waduh. 2019 sandang pangan gratis. Wis rampung le, potongane le. Ngoco. Loh, kan? Kok maling nek pasar wedhus. Wih, ganteng aku rek. Oh iya. Wara wetok seweneng kok ngene iki. Matur nuwun. Oh iya Pak. le, podo-podo. Pamit, Cik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wareku pelangganku sing paling wangel sampai paling angel jalukan potongane. Tapi arekku 20 tahun langganan iki kene. Kejamane arekku TK. Aku eling sik ana arekku wedi mek pesen cukur sampai ngompol di kursi iki. Sampai saiki lho dhek trauma. Mek mesin cukur tadi lek potongin jauke mbek gunting tok. 7 jam motongi rambutnya ket subuh sampai saiki. Yo tadi ini waneng ngono garek diguyu petik, tapi sing penting menarik betina jarene. I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that does not